Satu sore akeh kancane akeh kenceran. Kok iki. Bocah lahiran tahun 90 didikai Semarangan ora jalan. Yen liwat aku kelingan. Ndak. Tulisan karena ada isi saya sedang itu bekas mara biar kain aku ada tresno tanpa bentar tanpa kuasa betapa dengan asmara kupu kain nyimpen bakti nganti wiso ora bakal lali kupu kain kembang cerita kaya bengi nganti kakak trino sebentar saja nganti datang luntur saya hati Awas. aku kowe dadi karo sajarane iku bekas asmara Waduh, wah montor. Tepaki gubuk terus montor. Aduh, cantik nian. Sugeng dalu, Jen. Sugeng dalu Biyong Cange. Coba gue ikut ini. Apa? Iki tunggale kae. Ori. Oke, wo. Kok suarane sok gedhe piye iki? Suarane kok iso kaya butom? Nggih ngeten niki. Wah, ya ampun, suluk. Suluk. Ketoke sulukmu gedhe. Gila iki. Mbok kon melu mayang karo nggo weden. Engko lagi bedayang ting tong ting. Luar biasa. Namanya sinten, Bu? Nggih, kula pun Sopo? ingkang nami Putri nopo kakek Bisa dua-duanya CDC ya. Yang putri. nggih kula titis dua suara Titik dua suara. titis Pak Titis. nggih Tipis. nggih P po T? T T. Oke. Titis dua suara. Lajeng sing gede? Gendro Asmoro. Wah, seneng aku. Pakai mau purbo saya nganggo Asmoro ganep banget. Nggih. Saking budi. Saking Padas. Gundang. Padas Ngawi. Padas Ngawi. Ngawi kok ombyokan sinden ya ampun. Kok sindene Mas Anu Kresna. Nggih. nggih Suarane gede sindene karo dalang iki. Monggo Mbak Sinden nggih. Satunya lagi tidak usah pakai spot. Ya. Siapa? nggih sugeng dalu Pak Pur Om. Om Om. nggih Om Purba Harus Om ya. Dari Pitepangan dalem Yovika. Saking pundi no? Kula asli saking Padas nggih sami kalih Mbak Titis. Wah. Kok ora enek sing saka Tunjungan ngono. Namun kula niku beda desa. Oh iya. Kalih beda dusun. Oh gitu. Wah, cantik-cantik semua, pinter-pinter kabeh. Dikepalai oleh kepala suku. Sing neng kono kae. Nah iki genduk Prasasti kok. Prasasti iki putrane almarhum Mas Narno ya. Mara tuane Mas Kresna. Luar biasa matur sembah nuwun iki. Kuwi adike apa Mbak Yuni? Adike ya adike. Mas Gunawan terus awakmu ya.